kabare dina iki? Muga-muga sehat kabeh ya. Nah, apa ayo kok dina iki ustazah ngomong gawe bahasa Jawa? Sapa yo sing ngerti? Nah, bener. Saiki awak dhewe arep belajar bahasa Jawa, yaitu tentang teks narasi. Apa kuwi teks narasi? Yuk, lihat slide selanjutnya. Apa kuwi teks narasi? Teks narasi yaiku teks wacan kang isine ngandharake utawa nyeritakake kedadean kanthi runtut saka wiwitan nganti pungkasan utawa kronologis. Nah, wong kang maca teks narasi kuwi kaya-kaya ngalami dhewe kedadean kang diandharake. Dadi, teks narasi kuwi kegiatan cerita marang kancane. Misal, Rani nyeritake kegiatan dino iki wiwit isuk nganti bar sekolah. Nah, ceritane Rani kuwi yang ditulis dadi teks narasi. Saiki, supaya kowe kabeh tambah paham, coba bukaan bukune halaman 4. Ning kuno enek tuladane teks narasi. Ayo diwaca. Sampun diwaca tulodo ing halaman 4. Nah, saiki ayo diudar bareng apa wae bagian-bagian sing ana ning teks narasi. Teks narasi kuwi duweni struktur. Struktur teks narasi ana telu, yaiku sing pertama alur. Alur kuwi dalan cerita utawa jalan cerita dari awal sampai terakhir sehingga ceritanya itu runtut. Sing keloro paraga lan watek utawa penokohan. Sopo wae sing ana ing cerita kuwi mau diarani paraga. Misal ning cerita Nirani mau ana ibu lan bapak. Terus piye nek watek? Coba watake ibu kuwi kepriye? Pastine sabar lan penyayang. Nah, sabar penyayang kuwi mau disebut watek. Sing ketelu ene latar. Latar kuwi padha karo panggonan utawa kapan kedadean kuwi mau. Misal ceritane Rani mau kedadeane dina Senin. Wis padha paham ora? Yen wis paham, coba mangsulana soal halaman 9 sing B. Urutno andharan ing ngisor iki supaya alur teks narasi mau runtut. Halaman 9 sing B. Niku mawon ingkang ustazah terangno. Mugi-mugi diparingi kepahaman sing luwih ambek Gusti Allah. Meskipun